Hei, wah paman sing ngene. Lungguh nggih. Inggih. Mundur sang Regyana Pati ngawe sangganing Prawadya Bala Kurbar kurnang kalawan Pok Sur Tambul Swarana pating jaludak La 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 la. Paman Haris yang kuning putra Wincang Nungsung Pawarta wonten wigatos menapa nimbali dumateng sedaya kadang Kurawa Paman Haris Guni. Paman Haris nyadong daun. Paman Haris Guni. Ora mengku to ngger anakku bocah Kurawa kabeh. Lho. Wanter dawuh pangandikane Raka Mangger Prabu Duryudana lan uga Kakang Penemban Durna bakal merpegi marang Petruk Kantong Bolong awit ana setinggil binaturata negara Ngastina Petruk Kantong Bolong. Kena diarep Petruk Kantong Bolong mung bakal golek sisik melik ilanging para Pandhawa mula kang saka iki ora sandadak nganggo pawadan sing werna-werna. Petruk Kantong Bolong diperpeki ora gelem bali. Mangsa bodho tak pasrah bocah Kurawa kabeh. Wah, inggih. Yen katem-katen dawuhipun Paman Haris sing nguni, kula sepados merpeki dhateng pun Petruk Kantong Bolong Paman Haris sing nguni, mula mengkono nggih aja kesuwen. Enggal budhalo para wadya bala. Ayo merpeki Petruk Kantong Bolong wis enggal budhal wektu dina iki nggih bocah Kurawa kabeh wae. Hei, ha.
Kepranggul padha prayetnanira sugal wuwu sira teka patut yen boten klentu menika bendara kula ing pedhanyangan Ndara Aswatama ketingalipun sumengko anggenipun merpeki dhateng pun Petruk Kantong Bolong. Ya dasar Kepurnyatra Petruk Kantong Bolong. Kersanipun wektu dina iki aku nampa ngendikane Rama Bekan Pendhita Durna kowe kudu bali ora kena mapan ing kukuban negara Ngastina. Lho. Ingkang badhe dawuh sarta ingkang badhe merpeki dhateng kula menika aramamu Sang Tapa Begawan Durna rasa ndot dadak kokean wus. Kowe ora gelem bali aja takon dosa kelakon dadi kuwandha ning negara Ngastina. Nggih, yen pen ngatur kersanipun para Kurawa menika yen dijak tumindak sing becik tumindak sing rukun ora gelem, nggih, pun kula tak wangsul mawon timbangane kula lara. Pripun Dek Juni? Kula mangerti tandanging putra-putra ing sedaya putra Kurawa. Pinter anggenipun ngrimuk dhateng Petruk Kantong Bolong yen ora gelem bali arep dituduki wong sak negara. Usanipun Petruk mlayu wangsul teng negara. Wah, lah nggih. Ngoten niku sing kula karepake dadi rasa datak kokean. Rasa datak kokean tenaga. Petruk mlayu wis rampung ngoten mawon. Lajeng medal dinten menika para Kurawa kados pundi? Para Kurawa sampun wangsul wonten negari Ngastina sarta jagi tentremipun negari Ngastina mbok pilih samangke menika wonten dom sumurping banyu kados Petruk Kantong Bolong tekan negara Ngastina sejatine mung api-api. Nggih, ngoten niku prayogi banget. Monggo sesareng sak menika wangsul teng negari Ngastina monggo kula dhenekake Kakang Begawan Durna. Aku yen ora mlayu malah durung besok entuk keterangan Kurawa wis adat lupiya ya kaya mengkono kuwi. Pendhita Durna ora bisa ngaturake sapa sejatine wong tuaku. Iki yen ora matur ana ngersane Sinun Prabu Ndarawati ora bakal bisa rampung perkara iki lan ora bisa entuk keterangan. Sinuwun, kula ingkang sowan Sinuwun.
Nyadlang ning kalang yen agar pandhamun sarpinon Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana kongas kandanya kongas kandaning sekar kadung Ewang semua ngedolene kuwi hong kono langgeng sinung bidatan awrat Koko Prabu Baladewa. Paduka sampun kepareng rawuh wonten ing negari ing Dwarawati kepareng ora paduka ngatur kesung keping pabekti kuwi kunjuk Koko Prabu. Yai. Yai Kresna. Entuk pamujine. Yai Kresna prapten pun Kakang ana stinggih binaturata negara Dwarawati tan manggih urbeda sawiji apa. Ora mung sungkem pangbetipun Kakang Tampanono Yai Kresna. Kula nuwun inggih Koko Prabu, kula tampi mugi tansah dayana ning kasantosan Koko Prabu Baladewa. Iya Yai. Dimas Aryastaki kula wonten paring dawuh Koko Prabu, Kakang Patih Udawa wonten paring dawuh sinuwun. Dawuhna kabeh para narapraja kang padha sowan. Dawuhna sirep sawetara supaya ingsun anggone paman pangandikan marang Koko Prabu Baladewa supaya wijang aja nganti tupangsuh pun Kakang anggone sarembug marang Koko Prabu Baladewa. Kula nuwun inggih sinuwun sedaya ketingal setintrim datan wonten Nyabawa.
tansah tenggo dumateng dawuh paduka ingkang sinuwun kula nuwun Koko Prabu sedaya sampun sami samekta. Duwe tansah nenggo dumateng dawuh paduka Koko Prabu. Dimas Harisaki kula nuwun inggih Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu Baladewa. Ketingal paduka sumengko anggenipun rawuh wonten ing negari ing Dwarawati. Keparenga ingkang rai badhe nyuwun prisa. Wonten wigatos ingkang kados pundi Koko Prabu Baladewa? Yayi Kresna, punten pandhawuh. Kapur nyatapun Kakang wektu dina iki. Sowan ana ngersane Yayi Kresna ora ana likejaba mung bakal siji bakal ngampil pusaka lambang kajayan negara ing Dwarawati samangka bakal tak boyong ana negara. Ana ing negara negari Mandura. Nah, negara Mandura. Kinarya kanggo sarana tentreming negara Mandura. Awit sawetara iki negara Mandura kaya dene kena cobaning Jawata kang akare jagat. Nalaripun kados pundi Koko Prabu? Lah. Rumangsa para kawula negara Mandura ora tentrem merga akeh pacoban, mbuh iku pacoban saka keparing Jawata, mbuh pacoban saka diri pribadine dhewe. Mul kang saka iku Yayi, daya-daya pun Kakang nyuwun sanjata pitulung utawa nyuwun ngampil pusaka. Nuwun sewu Koko Prabu. Estunipun perkawis pusaka badhe kampil dhateng Koko Prabu menika ingkang rayi boten kawratan namung ingkang ngroko menapa ingkang rayi menika kagungan tanggal jawab damel tentremipun negari langkung-langkung dumateng kadang-kadang kula Pandhawa. Malawet dal dinten menika ingkang rayi nampi pekabaran bilih para kadang Pandhawa menika kumplang sarta oncat saking negari ing Amarta dereng mangertos papan dunungipun sarta lenggahipun para kadang Pandhawa Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati Tinareswawa Kresna dereng antos dangu prap nata Mandura miwah nata Dwarawati anggene same Gunung Ranas Gandhara Sukatenjo praptani Kilurah Petruk Kanthong bola dadosaken kaget sangganing para wadya bola ingkang sami mara seba. Ingkang sowan nyuwun Karasana sinayeng lung pamuleting cakra kumiteraning asta aning asta nuwun sewu Koko Prabu Baladewa. Yayi Kresna kuwi dereng ngantos ingkang rai saha Koko Prabu Baladewa manggihaken rembag ingkang gumathok menika malah wonten sawanipun Petruk Kanthong bolong Koko Prabu. Wah, mangsa bodho Yayi Kresna. Anggone bakal murba masesa. Iki sapa to? Lho, menika rak Petruk Kanthong wong lho. Menapa Koko Prabu menika kesupen? Oh iya ya Petruk. Ora mangko to Petruk Kanthong bolong. Kanthi harja jeneng sira ngadhep ana ing ngarsaning ingsun. Kula nuwun inggih sinuwun. Nampi pamujinipun Sinuwun Prabu Kresna sawanipun ingkang abdipun Petruk Kanthong bolong.
Sungkem abdi kula kunjuk sinuwun. Iya ya, tak tampa Petruk Kantong Bolong nggih. Sak banjure ana wigati apa katon sumengko pengawak Bajra Petruk? Inggih. Estunipun anggen kula sowan wonten sanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika rikala semanten dinten sampun kapenger kula menika sowan wonten negari Ngastina badhe pinanggih dhumateng Sang Tapa Begawan Durna. Nah, wigatine apa Petruk? Inggih, menurut dados ing kawuningan bilih kula sowan wonten utawi badhe pinanggih dhumateng Sang Tapa Begawan Durna menika namung badhe nyara widhakaken lelampahan ingkang saknyatanipun. Ana lakon apa Petruk? Inggih. Estunipun kula nyuwun prisa dhumateng Sang Tapa Begawan Durna nggih menawi dipun tingali utawi dipun tingali akathah menika yen to Petruk menika bapakne menika nggih Kyaine Semar Badranaya. Nanging midherek dateng godhek sedaya para kawula tuwin para winasis bilih kula menika dede anakipun Semar lajeng kula sowan kontesanipun Sinuwun Prabu Kresna menika namung badhe nyuwun prisa kula menika sadosipun anakipun sinten? Petruk wonten dawuh. Kamangka Kresna kuwi yen karo Petruk kuwi sejatine tuwa Petruk. Lah kok kowe nyuwun priksa marang ingsun iki sejatine kepiye? Inggih. Awit paduka Sinuwun Prabu Kresna menika ingkang kagungan pusaka kaca paesan. Sampun cetha bilih kaca paesan menika saged nedahaken dadi kula menika anakipun sinten. Oh ngono to. Petruk wonten dawuh. Aku bakal paring wangsulan nanging yen to Petruk wis bisa gawe tentreming negara Nduwarawati sarta gawe padhanging negara Nduwarawati. Lho, kersanipun dos pundi to? Awit negara Nduwarawati bebasan kaya dening glugu ketulusupan luyung. Lho, ketingalipun menika tentrem-tentrem kemawon lho sinuwun. Ora. Aku njaluk yen to Petruk bakal mangerti sudarmamu ya wong tuamu. Waton Petruk bisa gawe tentreming negara Nduwarawati. Kalenggahan iki negara Nduwarawati kaya kang wis ndak aturake mau. Yen bisa gawe tentrem, aku ora bakal tida-tida bakal tak tuduhke ana ngendi wong tuamu Petruk. Kajatri sangga pirang urinanggul kinambet kampit tu sangarek naning bawana. Oh, nun sewu nggih sinuwun. Menika yen boten klentu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, aku Prabu Baladewa. Kowe sapa? Lho. Panjenengan dos pundi to? Kula menika Petruk Kantong Bolong. Wah, ya Petruk. Petruk ya. Sak menika renipun sampun nampi dawuh dhateng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kula badhe nampi keterangan ingkang ukir jiwa raga kula menika sinten namung kula kedah saged damel tentrempun negari Nduwarawati. Mila saking menika sinuwun. Inggih, kula menika dianggep kula menika wantun dhateng pepunden menika mboten sawetawis Sinuwun Prabu Mandura kula suwun medal saking sakjabining praja ing Dwarawati catur netra kan Petruk Kantong. Wah, yen kaya mangkono padha karo Petruk ndupuk ento Prabu Baladewa ingkang dianggep dadi mata pituha ing negara ing Dwarawati mboten ngaten. Sakmenika sampun ngantos kekathah rembag. Monggo sawetawis medal pepanggihan kalian pun Petruk Kantong. Ya, ana ngendi papane Petruk Kantong Bolong kuwi medal Jawi. Pancen kowe abdiku ingkang landhep panggeratiamu Petruk. Lah kersanipun Sinuwun Kresna ya kaya mengkono kuwi. Ingkang ndak arani kowe kudu bisa gawe padhang swasana ing negara Dwarawati senajan to kae wujud Kaka Prabu Baladewa. Nanging sakwetara tak pasrahke karo kowe.
aja nganti ngawistaran yen tok aku iki ndumuk marang rawuh Koko Prabu Baladewa. Lajeng kersanipun wis tang pethukno tututna Prabu Baladewa nyuwun pamit jenengan. Kepareng matur sinuwun Kakang Patih Udawa kepiye? Menika kados pundi ketingalipun ingkang rawuh wonten negari Ndwarawati menika Sinuwun Prabu Baladewa. Iya. Yen tata gelar Sinuwun Prabu utawa Koko Prabu Baladewa. Nanging ingkang mriksa sejatine sapa? Ingkang sesingklon wujud Koko Prabu Baladewa. Samangka Kakang Udawa apa dene Mas Haristyaki? Coba Petruk adoh dicepaki cepak didoi supaya ing samangka ngerti kedadean kang saknyatane ingkang petunjukipun nyun pamit jiwun ngati-ati Kakang Udawa lan Dimas Haristyaki. Ayo, mandek Pedro. Wah. Wah. Wah, kok dadi Petruk duwe pandak wae kang kaya mangkono karepmu kepiye Petruk? Nuwun sewu senajan to paduka menika awujud pepunden kula. Nanging kula sampun mangertos dhateng dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wedal menika sakmenika sampun aben ajeng antawisipun Petruk kan Sinuwun Prabu Baladewa. Wedal menika paduka boten kepareng badhe mboyong pusaka ing negari ing Ndwarawati. Loh, dasarmu apa, Petruk? Inggih, cekak gampilipun paduka Sinuwun Prabu Baladewa kersa kundur menapa boten? Yen boten kersa kundur malah Petruk ingkang badhe ngajengaken kridanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Babuh, yen kowe mangkono kepengin nyoba markadektan Nata Mandura Prabu Baladewa, monggo kula ladosi nuwun. Ayo, yen panyoto wong beda sing mandra kuno. Wah, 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 wah. Ayo, ayo.
Ayo, ojone Petruk. Petruk kantong bolong paling ngungasake kadegdayane. Wah. Ayo maju kaping pitu lakon gigit sing mati dening aku. Wah. Kok elok temen adat lupiya sing wis kuwi nek Sinuwun Prabu Baladewa ora tau nyokot kok dadi kok nyokot. Wah, apa Petruk dumewu suwe ora tau dicokot apa piye ta ya? Ketemu Baladewa kok dadi njur nyokot. Wah, nyubriyani banget ya. Senajan to kepiye wae, aku nampa dawuh Sinuwun Prabu Ndwarawati. Yen durung bisa gawe padhang negara Ndwarawati, aku ora bakal bali. Tak tututane. Sinuwun Prabu Baladewa. Sigra katingkes dening Kilurah Petruk Kantong Bolong. Rika semanten Prabu Baladewa datan bisa mubah, datan bisa musik. Ilang sipating nata mandura Prabu Baladewa salah daden dadi wujuding yaksa.
抓我对，我哎我哎，哦哎哦哎哦哎哦哎。哦啊哦哦哦啊，哎，哦啊哎，哎哦哎哦哎哦， Weh lah. Kok rada nyugriyani banget to ki ya. Sin kowe.哎哦哎哦哎哦，哎，哎哦哎哦，哎， Ah kok saya gede. 咯哇哇，哇哎哇。 哇，喂，哇，喂，啊，喂，对，Kepiye Petruk? Wah, panjenengan menika sok senengane Gojek. Lho kok Gojek kepiye? Saestu Sinun Prabu Baladewa sampun kenging kula tingkes. Malah Sinun Prabu menika ical kula sipataken salah kedaden dadi wujuding raseksa. Oh, kaya mengkono to Petruk? Lah kok kaya mengkono kepiye? Lajeng kula saniki ajeng matur Sinun Prabu Kresna. Lajeng bapak kula niku sinten? Petruk wonten dawuh. Kresna kuwi yen karo Petruk jare tuwa Petruk. Yo sing luwih tuwa kuwi yen Petruk kuwi sapa? Ah ki Kang Gareng. Lah iya. Yen pen arep ngerti kudune golek wong sing luwih tuwa tinimbangane kowe. Yen kowe nganggep sing luwih tuwa kuwi Gareng, ayo mlayu nang nggon Gareng. Oh alah. Ngerti ora kula pun wau-wau. Mon iki sedhela malih gara-gara. Wah, niki dadi menika ngoten. Panjenengan ngendika ngoten niku mawon nggih pun rampung, ya wis rampung. Sebab sing luwih tuwa kuwi Gareng. Yen Kresna karo Petruk jare luwih tuwa Petruk. Ayo Petruk sing luwih tuwa ora Gareng to. Lah nggih. Wis kono nang gono Gareng. Wah, Gareng nu kadang kek toto-toto pacare gara-gara jam isih ini ki. Oh, meh jam 2 iki. Mangsa bodho. Kowe arep nganggo cara apa wae mangsa bodho. Nanging ingkang baku yen kowe arep ngerti wong tuamu golek ana wong sing luwih tuwa kowe nang nggone Gareng. Oh, alah nggih. Mendak malah lakone ora kecekel, keparing nyuwun pamit kula tak tenggen Kang Gareng. Hati-hati Petruk aja kowe bocah cilik nggih.
saya dalwararas abyor kang lintangku madhap titis sonya madya ratri alumrang kandaning pos pito karengyan butyanira lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Gler. Wah, jan Pak gler tenan. Wah. Kamu wonten napa, Mas? Wah iki ya di gawe seneng digawe sing santai. Nggih, sate kepripun? Ya senajan ta piye-piye aku karo kowe urip ana ing desa. Ibarate mangan ya sak cukupe utawa mangan kekubanan ingkang amek ana ing Tegal. Awit kuwi marake waras wiris. Oh nggih, nek kula ya mboten, nek kula ya kudune ya sing napa-napa niku sing sarwa enak, sing sarwa saka pasar. Aja kaya ngono. Aku karo kowe kudune ya sing merasa syukur. Oh. Kok sampeyan tembung nganggo merasa. Loh, gareng anu, gareng dame. Wayang dame kuwi rasa dadak nganggo mumet-mumet rasa dadak nganggo basa sing mulu-mulu. Oh, nggih. Nek kula nurak ya nek sing jenenge lawuh sak panunggalane kula rak rada bensin nek mboten tuku saking kutha. Apa? Bensin. Gengsi kok bensin. Kudune sing saka kutha. Nggih. Nuwun. Nuwun. Kalau bamu nyepakno tanggalan. Kok nyepake tanggalan kepripun? Arep ana wong ngundang, Nika kesambatan. Iya. Perkara kuwi rasa digagas. Sing penting tanggalane sik lega. Terus nggawa yoga iki kok nggawa yoga sing luwih ala meneh. Ya ampun ngoten niku sampeyan niku nek pun gawe niku kudune ya sing tuwajo yoga sing tenanan kaya iki. Niki yoga rombongan napa to Mas? Iki rombongan anu Jaya Berdondi. Nggih, Jaya Berdondi. Jaya Berdondi. Nek nggonku kono kae jenenge rombongan rebut biyada. Nek iki rak Jaya Berdondi. Oh, nggih. Bun, Kang Gareng. Sapa kae buka lawang? Mboten nonton tiyang kok kula ingkang sowan. Sinuwun. Kula ingkang sinuwun. Balik. Wah. Malah ingkang sinuwun ki yo kepiye? Kula ingkang teka Kang Gareng. Oh, adikku Petruk. Mas yo kene, Rek.
Ora dadak nganggo ngegeti ngono kuwi ta, Truk? Lho pripun to Kang Gareng? Kok dadak nganggo dodak-dodok ora mlebu-mlebu mongko biasane iki ora nggo didodok mlebu. Ah nggih. Karang kula niku nggih tak darani ora tata krama, tak darani ora sopan santun. Sowan tengen pernah tuwa niku kudune yo nganggo dodok-dodok kuwi yo gek mlebu. Ngono kuwi ta? Nggih. Ana apa, Truk? Nggih. Ancas lan tujuan kula menika ora rasa nganggo basa sing neka-neka. Pak iki Dek Petruk. Nggih, Bayu kula ingkang sowan. Unjukane apa? Ah monggo sak kersane sing ajeng maringi kok ya. Kopi, teh gelem, susu gelem. Susu iki, ah nggih niku. Nggih. Kula niku pun tekan mriki tekan negara Ngastina, tekan Darawati. Sejatine kula niku mung ajeng takon kali sampeyan. Rene sewanteng Darawati Sinu Prabu Kresna dawuh bisane pertanyaan kula menika saged terjawab yen to mangke menika saged pinanggih kalian Kang Gareng. Pertanyaan apa ta, Truk? Nggih pun ngarani jagat pun nekseni yen kula kali Kang Gareng niku anake Semar Badranaya. Nanging rehne godhek ing wong akeh niku yen kula kali sampean niku kudu anake Semar. Monggo Sinuwun Kresna niku dawuh, Sinuwun Kresna dawuh kula supaya merpeki kali Kang Gareng. Ya sejatine kula niku anake sapa, Kang Gareng uga anake sapa. Waduh kok rada bingungake ya kuwi ya. Monggo ya nek sing umum utawa dalang sing umum kuwi tanggapan pira? Dalang saka ngendi kuwi nek Gareng Petruk mesti anake Semar. Lah nggih, ning karang kula pun takon tekan ndi? Apa meneh Durna kula malah jadi keruyuk wong sak Ngastina, jadi pendungi wong sak Ngastina kok. Kula ya ora iso jawab to. Mila sakniki kula kali Kang Gareng ngerti napa mboten sedatine sapa bapak kula. Ngoten. Waduh aku ya ora ngerti monggo, Truk. Dene ora ngerti kudune kepiye? Nek ora ngerti niki sing bisa nuduhake kejaba. Ora ana kejaba dewa. Lho, dewa sapa? Lah nggih dewa niku dewa sing teng dhuwur mriku. Teng Kayangan Suralaya napa teng Kayangan pundi? Kula kudu takon karo dewa. Sebab nek ora takon karo dewa, kula kali sampean niku mung digawe poyok, dicecenges yen kudu anake Semar. Ngoten niku. Pripun Kang Gareng? Surem-surem dewangkara kingken lir manguswa kang layon kumelku cemerah nyomaratan yen madyaja dadi dewa ratu Truk napa Kang Gareng? Sawise kowe crita kaya ngono rumangsa uga kaya tinata braja rungih rasane atiku. Ya pancen aku dhewe ana sak kiwa tengene kene kuwi ana ingkang
ngandhakake utawa ana wong mlaku banjur kepethuk bisik-bisik jarine Gareng kuwi kudu anake Semar. Lah mula niku. Saniki kula kalih sampean kudune budidaya supaya ngerti yen kula karo sampean niku sinten ingkang wijake sarta sinten ingkang ngukir jiwa raga kula kalih sampean. Banjur piye, Tru? Pun saniki kula kalih sampean gelem ora gelem munggah teng kayangan takon. Ajeng teng kayangan Suralaya napa teng Undaratir Bawana monggo. Waduh, banjur kepiye to? Nggih, saniki senajan to kaya napa mawon kula kalih sampeyan duwe pusaka. Lho, pusakane apa, Tru? Senajan to mung wujud pethel niki peparinging dewa. Sampeyan senajan to mung wujud arit niku uga kalebu pusaka awit niku uga peparinging dewa. Lah banjur pun niku mawon dijaluk panguwasane yen pancen Jawata niku ngidini kula kalih sampeyan niku mangke isa munggah teng kayangan senajan to wujud pethel karo mung arit kaya ngoten niku mangke isa dadi srana kula kalih sampeyan munggah teng kayangan. Oh iya. Ya yang paling ngono. Mbakmu pripun Mas? Wis kowe kerya nang omah. Aku rumangsa kaya dening lara atiku sakwise krungu kandhane Petruk. Aku tak lunga saka omah, kowe ana omah, mangsa bodho. Kebutuhan sak panunggalane tak pasrahke kowe. Lajeng sampean le wangsul niku wis ora usah tak takon baline sok kapan. Ing baku aku bisa kelakon munggah ning kayangan. Wis ayo Truk, ngono wae Truk. Nggih pun monggo. Tandya mangkung ucapa rikala semanten Kilurah Petruk Kantong bolong sumawon Kilurah Nala Gareng Sigra puja kagunganipun pethel saha arit. Keterimah panuwunipun ilang sipating Kilurah Petruk Kantong bolong lan mimbah Kilurah Nala Gareng salin wujud dadi satri bagus. Kagyatri sangga pirang uri nangkul kinempit kempit dosang raknaning bawana Om Pah keterima nggonipun marang Jawata ya Truk. Nggih Kang Gareng sampean dadi satria bagus. Layan kula kaya napa? Kowe uga dadi satria bagus. Lajeng sampun ngantos kedangon, monggo kula minggah dhateng kayangan nyuwun keparingipun Sang Hyang Padawenang. Muring samangke saged nedahaken yen kula kaliyan Kang Gareng menika sapa sejatine. Awit menika dianggep kula kudu anake Semar. Oh iya, Truk, wis ayo gendang munggah ning kayangan. Sowan ngersane Sang Hyang Pada apa ngersane Sang Hyang Bathara pun monggo tak dutke Kang Gareng.